kaya kembang ora wari Wastu nama sidam sekaring bawono langgeng permoni kita wis prisa lan kita ngerti dhewe lamun Dresana wis minangka dening Arjuna monggo kabar kang wis ulun tampa kekarone nggone mangun bebrayan wis tinali amarga Dresana wis ngandhut jabang bayi kang wektu semene wis yuswa 7 candra apa ya kelakone ngatasi Dresana ingkang wis ngandhut 7 candra teka banjur bakal diwengku dening Dewa Srani. Permoni, jagat iki mboya mung sejagat kalor. Jagat ginelar iki jembar yen to Dewa Srani kepengin mengku garwa sapa wae. Jer Dewa Srani kuat mojo ulun mesti bakal kelakon. Nanging aja nrak pacak rajang perbatang. Aja nganti mbubrahake kalawan kaluwarga kang wis dadi kaya to keluargane Janaka kelawan Dresana lho. Yen to kateman kaya mangkono bakal ngucemake asmane kadewatan padha karo Dewa Srani nyepratirah netuh marang pasuryane Sudarmane ya kuwi ulun pribadi Permoni batobat nuwun mapunten atase panjenengan mangku kulon jagat kirana mboten nayogani anggenipun kepengin dhawuh kaliyan Dresana ulun mboya kok nayogani nanging kita ingkang pinangka dadi ibune kudu tansah ngandhani lawan Dewa Srani aja banjur ngrusak marang pagrayu aja banjur ngrusak marang bebrayane wong liya kowe ora becik kowe ora prayoga Permoni batobat menawi tetelo mekaten Dewa Srani mboten badhe kasembatan anggenipun badhe dhawuh kaliyan pun Dresana kula menawi kula wangsul wonten ing Dandang Mangore mongko kula mbeta kabar bilih Dewa Srani mboten saged dhawuh kaliyan Dresana piyambakipun badhe nglampus diru utawi badhe nyutuwu batobat monggo kula menika ibunipun tentu kula mboten badhe mentala menawi Dewa Srani menika badhe lampus diri tinimbang Dewa Srani menika badhe pados margining pejabat batobat kula nyuwun pamit pukulun kula nyuwun pamit Dewa Srani badhe kula pejahi piyambak pukulun. Datang gondali barang panjenengan menika wong tuwa sing ora tau gatek karo anake batobat anake lanang arep rabi wae Sudarmane ora mikir piye malah dene anake Balara guru putrane dewaning para dewa ing atase Gayu Widodari wae kok ora kelakon batobat yo Permoni ulun njaluk ngapura nek menapa paduka mboten maring dawuh kula wau kon dadak nang pekamurkane Permoni batobat kaya panjenengan menika kelingan mbok panjenengan menika eling do nalika karepe kula kaya ngopo polah panjenengan batobat sekaya nganti sore krangkring wonten ngajeng griya nganti ceblok kados mekaten nek Permoni durung lire durung metu durung lega bareng panjenengan menika sameneika kagungan putra lah kok kaya ngono wong arep rabi wae lho kok ora kelakon. Iya ulun njaluk pangapura. Ulun kaluputan marang jeneng kita Permoni. Piye? Mana kula menika sakit, mana kula menika lara. Batobat. Tuwesane iki Permoni wujude wis kaya ngene, mergo disotke panjenengan nganti wujude raseksi kaya ngene njur dilalekke, njur dikiwake. Biar iki nek ijape batobat. Kaya ngapa panjenengan menika anggenipun tansah ya bener dateng kula.
Ah, iki wis mulai. Lekas iki. Mulai. Ya, perkencong tenan, perkencong. Cong. Engger kaya kene iki mesti wah menawi boten ngati-ati Adik Guru. Ingkang praeta lah Adik Guru. Nggih Kakang Narada nggih. Ulun ingkang badhe tanggung jawab. Dewa Srani dawuh kaliyan Dresanala. Menawi Paduka sampun paring dawuh ingkang kados mekaten sampeyan kula nyuwun buktinipun. Sampun ngantos kandheng wonten ing pangandikan nanging kudu kababar dadi pangarti. Karep kita kepiye Durga? Kula nyuwun supados Janaka menika dipun pegataken kaliyan Dresanala. Dresanala wis ngrebini pitung candra. Cabang bayi digege mangsa digelak wanci laire sampun ngantos bebeda dawuh ping Dewa Srani kaliyan Dresanala. Cabang bayi dipun kaghe airipun menawi perlu lare menika mangke badhe. Menawi badhe bebeda dawuh ping Dewa Srani kaliyan Dresanala cabang bayi menika dipun pejahi kemawon. Wah iki. Lah ana bayi ora kleru apa-apa arep dipateni. Ning atos-atos Adi Guru. Enggak atos-atos lho. Bathara Indra, kula wonten paring dawuh. Ulun nyuwun sowane Bathara Brahma. Titi kalunggan iki uga Bathara Indra nggih. Gesake dawuh. Keparang madal wasilan sing mretno ati-ati aja kaya bocah cilik Pramani. Lungguh ana kapungkuran kene nanging ngestokaken dawuh Budhala Indra nggih. Gesake dawuh Ulun.
Senongwati jagat kinari hamo mbak lumembak ombak ing samudra lumut amrang aito denjengan Bathara Brahma kaget kita ulun wiji Rawa ndadosaken kaget raos sing marahipun ingkang putra dene Paduka Andangu wiswanipun Bathara Brahma kepareng kula ngaturaken sembah sumangga ing pangabekti kula kunjuk pukulun ya ulun tampa Bathara Brahma usulun tampa wonten wigatos sing menapa dene wanter pangandika Paduka pukulun amiji wiswanipun ingkang putra pun Budawaka Brahma wonten timbangan ing dawuh Kanjeng Rama ulun bakal nyuwun prisa nggone ndhawuhake Arjuna lawan Atmaja kita Dresanala. Apa pancen samengko kabar mau pancen kepara nyata lamun Atmaja kita Dresanala samengko singgerbini Sabda Candra. Kasinggihan ngaten ulun malah raos kula bombong nyumurwi dhateng pun putu kula Janaka lan anak kula Dresanala angga saged nyirnakaken Prabu Niwata Kawaca. Dipun lenggahaken wonten kayangan minangka nalindraning para Jawata boten kita namung telung kedheping paninggal. Nalika semanten dipun maringi jejuluk Prabu Kalidi. Lan sabda pangandika Paduka dipun wenangaken garwa widodari sakti kurang sawiji langkung-langkung duk nalika semanten Arjuna ingkang upaya atining geni. Pinanggih kelawan ingkang putra pun Bathara Brahma tumunten kula paringi pusaka wujud jemparing nami Brahma Warastra. Kajawi saking menika krana aturipun ingkang putra pun Bathara Brahma anggenipun sampun nyumurupi kayangan Suralaya Padang. Awit saking tingkah lampahipun Arjuna tumunten kula paringi bebingah wujudipun anak kula pun Dresanala. Menggah mekaten pukulun larahipun. Nanging sebab apa dene jeneng kita mbuyataren lawan panjenengan ulun. Kita ngerti lamun sejatine ingkang duweni panguwasa iku Bathara Guru ya Manikmaya. Sebab apa jeneng kita Bathara Brahma ndhawuhake ya kuwi Arjuna lawan Dresanala tanpa taren kelawan panjenengan ulun. Ateges sira sawijining dewa ingkang nerak pacak rajang perbatang. Ya ngapunten pukulun. Kanthi dasar anggen Paduka sampun maring dawuh Arjuna dipun parangaken garwa widodari saha dikurang sawiji mila saking manten kula mboten nadyan mboten tetarosan mboten munjatur ngersa Paduka Hyang Adi pukulun menapa ingkang kula tindakaken menika kabetang sampun leres bener tumrap kita nanging boya bener tumrap ulun Brahma kita ulun nganggep langkungi marang panguwasa ulun kita rumangsa ngluwi marang panguwasane Bathara Guru. Nggih. Menawi tetela mekaten kula nyuwun pangapunten ingkang langkung kathah pulun. Dosa menapa ingkang badhe kula sandhang, kula mboten badhe selak jer menika sampun kula dada kalepatan tumunten kula aturi paring dawuh. Menapa ingkang kedah kula tindakaken. Ana sawiji ingkang kudu kita tindakake Brahma menawa pulun. Bathara Brahma wonten tinimbalan. Gandeng ulun bakal misuda widodari ingkang ngolah beksa tegese widodari Langentaya. Monggo widodari ingkang padha olah beksa mau mbuya kena kagungan putra sarta mbuya kena kagungan garwa. Mula gandeng wektu iki Atmaja kita ya kuwi Dresanala wis ulun tuding sarta wis
pinilih dadi widodari ingkang olah beksa nggih Brama sing gedhe pangapura kita. Kita ulun wijana ngarsa ulun mung bakal ulun paringi dawuh. Wiwit dina iki kita kudu misahke katresnane Janaka kelawan Atmaja kita Sidresanala. Supaya Dresanala bisa ulun pundhut minangka dadi widodari. Supaya bisa ulun pundhut minangka dadi widodari kang olah beksana kayangan Suralaya. Mula kita bali ana Swargadana, Janaka pisahna kelawan Atmaja kita Sidresanala. Wektu dina iki uga Brama Bulun. Ya asin ambring gelap. Lepat sareng kula nyumurupi sabda pandika paduka Bulun. Menawi kula kedah misahaken bebrayanipun anak Dresanala kaliyan Janaka Bulun. Monggo anggenipun sami mangun tembayatan. Sami mangun bebrayan sampun pikantuk talining katresnan. Inggih menika jejabang ingkang wonten kandhutanipun anak kula Dresanala. Ulun boya bakal melu kita tetep kudu misahake Janaka kalawan Dresanala. Kuwi wae ingkang dadi dawuh ulun lan kudu kita tindakake Brama. Bulun, Bathara Narada mriku kados pundi? Nah, wis kono. Wis lakonana dhewe, tumrapaku lho nek tumrapaku. Tumrapaku ya abot anak. Kowe ora usah wedi kelangan derajat pangkat, kowe ora usah wedi kelangan kadatanmu, mung merga mbelani marang anakmu. Nek kowe wedi kelangan derajat pangkat, wedi kelangan kadatanmu, kowe tumindak misahke bebrayan Janaka kelawan anakmu Dresanala. Wah, wong tuwa trondo lho kowe ngono kuwi. Nggih. Wis saiki pikiran wong tuwa direwangi, sikil dienggo sirah dienggo sikil kuwi mung padha mbudidaya anake. Supaya goleke kamungten kanggo anak ngono. Aku ya gumun lah kok. Bah, Brama lah piye to? Penggali adik guru kuwi piye? Ning monggo gandeng manguwasa. Kuwi ana astane Pangpulun Adi Pramesti Bathara Guru ya monggo anggone paring dawuh. Nek nuwun aku dawuhe luput. Nek dawuhe luput aja mbok tindakake nadyan kita kuwi dadi andaning dadi kawulane Pangpulun maneh moyo nek Pangpulun maneh moyo paring dawuh sing ora bener ya aja mok tindake aja tok tindake. Mengko mundhak kita kalemretan dosane ibarate kita ora mangan nang ning gabul pulute. Wis ngono saiki pikiran dhewe. Apa temanmu bener? Apa apik sing ngatasi wong wis padha bebrayan mongko wis meteng 7 sasi lah kok arep dipisahke kuwi apa ya alah. Bocah sing ora ngerti apa-apa, bocah sing ora ngerti dosa ora luput durung ngerteni kanane jagat melu kasempyok dosa. Kasempyok ing aradan urip rekoso. Ya nek bocah kuwi mati lah nek urip apa ora kaya tuna urip kita? Nggih. Wis ngono Mas Lono. Nggih. Kula kados pundi? Lah bocah kuwi iki kepiye ta iki? Nek abot derajat pangkat ya wis, pisahno Janaka karo Dresanala neng. Nek kowe abot anak ya aja mbok pisahke arep mengko kita bakal antuk pejendar saka Adi Guru, boya apa-apa kudu dilakoni. Wong kabeh dienggo anak kok. Lah umpama aku dadi kita Bathara Narada, anakmu pisahno. Wah, ora siut. Ora sudi, anak-anakku dhewe mukti-muktiku dhewe. Kepara aku iki ana sang ngandhape Adi Guru luwih aku. Ning anak-anakku kuwi dadi tanggung jawabku. Supaya anak-anakku mukti ngawi bawa Nyakrawati mbau denda mulya uripe. Apa kita seneng nek bekas derajat pangkat kowe duwe duit akeh ngono kowe duwe derajat pangkat sing nganti sundul langit ning anakmu padha ketayalan uripe ora apa wangun apa memper. Padha nyono drah nyono padha mesani Bathara Brama kae mukti ning kae ora mikir karo anake, Bathara Brama kae duwe derajat pangkat ning ora gagas karo anake. Nggih. Brama wonten dawuh Bulun, wonten dawuh. Iki ora cukup mung dienggo nangis nanging tindakno Bathara Brama. Nggih. Ewoyo ing pambudi raos kula menika tiyang sepuh Dresanala.
Menika nggih anak kula sampun kula dhawuhaken kalian Janaka Ulun. Menawa boten wonten margi sanesipun anggen kula badhe amegatake katresnanipun anak kula Dresanala kalian Janaka cukup. Ora sakakean gunem sing tanpa guna. Lamun dina iki kita mbuya mangkat aja takon dosa. Muga-muga mandya sabda ulun. Lamun kita mbuya nyembadani apa ingkang dadi sabda ulun. Titenana Bathara Brahma tetel kadewatanmu angka loro. Ulun sebdake dadi werjit cacing yun pamit ulun. Brakacang Arundo yang dalah lakon ngaten Adi Guru panjenengan kok lajeng nuruti wawutanipun Brahmana ingkang nyimpang saking kautaman mboten sarana saruja ingkang sami lenggah pun kakang wonten mriki menika dados wangga paran mara paran pitakonan namung semunipun ingkang raka sampun mboten kagem wonten parapatan mriki lan ing kula wonten mriki menika kadhapuk dados tetuwa tegesipun papan tetarosan sekedhik kathah kula menika nggadahi kewajiban njajake sing bengkong benerke sing luput tuwin ngelingke sing padha lali kersanipun Kakang Narada kados pundi sareng kula raos pangertinipun Paduka Adi Guru menika nuwun sewu Klintu Yai Klintu. Klintunipun mapan wonten pundi Kakang? Paduka dawuh dhateng Brahma supados megataken Dresanala kaliyan Janaka salajengipun Dresanala kaparingake dhateng ingkang putra Dewasrani menika naminipun Adi Guru nginakake wenang sing sewenang-wenang. Panguwasa kinarya gada. Lajeng tumindak ingkang tanpa wetang mung nglegani penggalih dhewe lah menika kula mboten cocok. Kula mboten condong, kula mboten rujuk, kula mboten mathuk. Ingkang mayah Dresanala menika sampun sah dados jatukramanipun Janaka tur. Lah sampun garbini lah kok lajeng Paduka perintah dhateng Brahma supados megataken menika kados pundi? Waduh. Mbok ampun ngaten to, Di, ampun ngaten. Paduka jar minangka ratuning dewa menika kajibah ngayomi sagung dumadi mboten mengko kebutuhan kaluwarga menika mboten. Anak bojo dipikir neng lali yen ngayomi wong pirang-pirang. Paduka menika kenging kula wastani welas ning Temah Lalis. Ingkang limrahipun diarani welas tanpa alis. Saka nggone tresna menyang anak nganti direwangi ngorbanake kawibawan, direwangi barang wirang megatke wong omah-omah menika saru-saru. Sing kebangetan menika Dewasrani, jagat menika dipun gelar wong wadon wirang-wirang arep rabi sing kaya ngapa mesti ana. Ya wadene kok ngurusi sing wis duwe bojo menawi ndaratur kula Adi Guru keparenga jabel dawuh Paduka Adi Guru. Menapa dosa kalpatanipun Janaka lha kok badhe dipun pegataken kalian Dresanala niku napa dosanipun Janaka? Sedaya atmajanipun para dewa menawi badhe palakrama kedah nyuwun palilah dhateng ulun. Nanging Dresanala dhaup kalian Permadi menika tanpa atur wuninga dhateng ulun. Mila jejodhoane Janaka kalian Dresanala menika kula anggap boten resmi. Kedah dipun pegataken sakmenika. Oh, niku tegese mung golek-golek perkara. Nek pancen Janaka kalepatan anggenipun dhaup kalian Dresanala, dasaripun tanpa palilah saking Adi Guru. Ing menapa anggenipun matrawi pidana nembe samenika. Njur wingi-wingi niku apa no? Lah menika lho. Anggenana perlu kok lagi diungkap perkarane wa sing rembak kula mboten sarujuk menawi Janaka dipun pegataken kula mboten mathuk. Kula mboten mathuk menawi dewanipun sampun menggok dalan. Dewane wis ora jejeg hidupe wis hidupe ibu kados menapa Martapada menika anggenipun risak. Wong Martapada do gegeran gugu dele dhewe.
Jandika Kakang Narada kula paringi kamardikan. Nah, iki. Iki cutat iki. Pecat. Kamardikan kang kados pundi to? Kamardikan kados pundi Adi Guru? Wah, atiku muni pecat. Ah, lali jadine. Kenging lenggah wonten mriki nanging menawi boten sarujuk kenging kisah saking mriki. Lah, apa to? Wes lah capek aku isan ngomongi. Anggere ora manuk terus dilereni. Nggih pun. Nggih mboten apa nggih sampun kula mboten dados dewa mboten napa-napa. Nanging jagat menika wonten hukum kodrat, hukum adat, hukum negara lan hukum karma, hukum kodrat. Kena diwiradati kala mangsa kenging dipun wiradati. Nah nyatane srengenge menika panas ning nanging iso dialang-alangi nganggo payung. Tegese hukum kodrat bisa diwidarati hukum adat iso diseranani umpamane para wong duwe anak wedok, duwe pengajap besok. Ya anak wedok dipek wong lanang kudu ditukoni nganggo emas sak genthong. Menika mboten lajeng kedah mujudaken emas ingkang sak genthong menika mboten. Namung cekap emas ingkang wujudipun gelang utawi supaya lajeng dipun lebetaken wonten ing genthong menika sampun sah. Banjur hukum negara kena diseranani kanthi sarana pinter. Micara dasar angger-angger lan bebener. Mesti ora bakal kena hukum. Luwe-luwe nek hukum negara jaman sakniki ora bakal utawa angel dihukum arepa luput waton duwe duit niku lho. Neng, hukum sing pungkasan sing ora iso diwiradati lan ora bisa diseranani inggih menika hukum dharma utawa karma. Menika hukum tumindak sapa sing nandur bakal iku nduh. Bot-bote urip sawiji-wiji nandur lan ngunduh uripe dhewe-dhewe. Lah nyuwun pangapunten. Kula aturi nyataken kula wis sumuk wonten kayangan. Nyuwun pamit Adi Guru. Bathara Indra aja wedi kangelan. Siagakno kadang kita jawata angripih marang Kakang Narada supaya bali marang kayangan meneh. Pundining Kakang Narada mboya kersa bali jeneng kita ulun maringi Purbawasisa babar pisan sirna nunggir Indra terang terwaca dawuh paduka. Kanjeng Ulun keparenga nyuwun pamit nyuwun tambahing pangestu banyu milih pangestu ulun marang jeneng kita. Bathara Indra permoni iki wis kinarya bukti lamun gedhe rasa tresna ulun marang jeneng kita permoni. Matur sembah nuwun pulun
Nah nun sewu mboten ateges kula kepengin badhe damel geger wonten kayangan namung sedaya menika anggen kula kepengin mbuktekake menawi paduka tasih tresna kalian pun Dewa Srani. Iya. Ulun isih tresna kelawan Dewa Srani katitik ulun dawuh kelawan Bathara Brama supaya misahke bebrayane Janaka kelawan Dresanula. Matur sembahun ingkang tanpa pepindhan pulun. Sameneika kula ugi badhe nanjahaken malih kalian paduka menapa paduka pukulun menika tasih gadah rasa tresna kalian ingkang rayi. Awit ingkang rayi sameneika wujudipun kados mekaten awit kenging sabda paduka pukulun ngantos dados raseksin kados mekaten wujudan kula. Sampun boten ayu malih, sampun boten kinclong-kinclong malih. Permoni. Tresna iku ora bakal bisa ilang. Saekti apa kang dadi lelakonana kayangan? Iya Permoni ulun isih tresna kelawan jeneng kita. Matur sembah nuwun kang tanpa upami. Kang tanpa pepindhan pukulun batu-batu. Malah dina samengulun kepengin ambaleni nalika kita leladi marang panjenengan ulun. Kersanipun ulun kanthi manjing ana kareng kawidodaren. Ulun kepengin siram kinasaan marang jeneng kita Permoni. Batu-batu kula mboten klitu pamireng kula to pukulun. Buya. Nami tetelo mekaten monggo kula dherekaken batu-batu. Remen manah kula tanpa pindhan pukulun menawi paduka paring dawuh ingkang mekaten pukulun. Iya Permoni. Nggih. Monggo kula dherekaken pukulun nuwun sewu menapa mangke kula kedah mbeta sabun. Kayangan wis sedya sunlight. Kamangka sunlight kuwi luwih lunyu mengko nganggo sunlight wae Permoni. Batu-batu nggih. Nggih. Nggih ngesaken dawuh. Monggo kula dherekaken. Panyarian wonten timbalan dawuh. Budalna para wadya bala Durandara aja nganti ana kang wani lumebu ana kayangan. Jeneng ulun ana wigati kelawan Permoni kula nulisaken dawuh. Lantatanan para Durandara lamun ana payu-payu katempu ing samirana aja nganti ana kang karodan gawe. Kawula
Limbukan. Yo, Mak. Men doleng kasih. Iya. Heeh. Ya, wis to lenggah. Iya, Mak. Puji syukur kunjuk ngersaning Gusti Kang Maha Agung, Maha Kawasa dening bengi iki awake dhewe wis sowan kelakon sowan ana Ngendi, Mak? ana kalurahan Nglegi. Nglegi. Heeh. Acarane opo? Acarane ya kuwi rasulan utawa bersih desa. Bersih desa. Heeh. Lho, iki yang ngene iki mujudake persatuan yang luar biasa lho, Nok. Iki wajib dicontoh Jepang semanti kaya ngene iki ya dadi apik tenan, ya becik tenan. Dasare piye ya piyaine padha grapyak semanak kanthi atur dedonga marang sareng-sareng kula suwun kejawi dalu menika sami wungon menika mboten kok mligi mirsani wayang mboten. Namung ingkang langkung wigati sesarengan ngucupaken asta sasaget-saget ngadhekake asmanipun Gusti mugi-mugi dusun mriki warsa ingkang badhe dhateng utawi benjang-enjang salajengipun menawa ingkang dipun jangka sageta kasembadan sing digayuh bisa dilaksanani karo sing gawe urip nampa barokah ingkang tumpuk matikel-tikel Allahumma amin ya. Ya matur sembah nuwun wonten menika dadi mboten kok nampa wayang tok. Teruma ingkang sepuh-sepuh sing nom-nom benda nyambut gawe sing sepuh padha mirsani wayang karo ndonga merga kadang kala nek ora ngono kuwi kepercayaane wong piyai kiri iki ana sing wajib tak bantah. Tak aturke sisan ana panemune wong tuwa sok nek wis nanggap wayang kuwi tandurane mesti apik. Ning mengko nek dalange ora cocok tandurane bosok lah. Nah kuwi iki sing cilaka dalange nok. Iya. Aku nek meng ngerti lo bare meng ditanggap 300.000 lah ngono. Iya. Iki mula ora kok aku ning kabeh para kadang dalang kuwi ya sah nek duwe panemu kaya ngono kuwi iki amung kinarya tontonan kemawon. Kinarya tugur sangu laku melek sewengi. Dene tanduran benjang-enjang sedaya badhe dipun tancepaken dipun glonthah ingkang apik dene pupuk dene banyu supaya digarap sing apik. Tukule mesti ya apik kok ana. Iya. Donga karo pambudidaya aja mung donga tok. Ning nek wis wayangan rasah digarap telane tancepke mengko lak tukul kuwi ora bakal. Tukula ya mung cilik. Nek digarap tukule ya gede-gede. Lah mengko terus nek ana penemu sik nek panen sing arep teko kuwi terus kabeh elek lah bareng rapat wayangan merti desa. Ayo kok meneh dalange. 300 meneh. Aja pagebuk dalange kae lah. Lah aku sing cilaka nek kaya ngono kuwi. Iya. Kene iki ya mung dalang ora duwe pangkat apa-apa ya mung tukang mainke wayang. Mula digula wentah sing apik dibudidaya sing apik, sing nandur kacang ya digula wentah. Sing nandur lombok ya digula wentah. Kabeh bakale bisa becik, kabeh bakale bisa apik. Iya, Mak. Ayo seneng-seneng larase diwalik ana pelok barang. Pak Bukik pelok barang Pak Bukik. Ayo seneng-seneng saiki ya. Aku tak nglagokke bersih desaku ya kanggo buka rasane nggon lembukan iki ya. Dinyanyikan lagu bersih desa ning sik. Aku tak maca sik Drit. Ya diaturke ben padha krasa mergo bersih desa kuwi nuwun sewu ora kok mung tata cara biasa. Ning iki ya dadi srana kerukunan, dadi srana guyub rukun, dadi srana kamanunggalan. Kene iki ora mung pribumi tok, ana sing pendatang. Kadang kala nggih pendatang kuwi nuwun sewu sok rada ora srawung karo penduduk pribumi kanthi anane bersih desa iki manunggaling tekad
nyawiji padha seneng-seneng padha ngucapake asta lan ngucapake syukur ana ngersane Gusti mula banjur terus bergabung dadi siji. Sing maune ora tepung dadi tepung. Sing maune ora akrab dadi akrab. Sing maune akrab dadi ngapusi ya wis. Kamanunggalan bisa terwujud. Bisa mau ke men guyono to iya. Ning kadang yo ana uga bersih desa kuwi dianggep ora apik, bersih desa dianggep ora bener. Kuwi karile nonton saka ngendi sik kok nek kaya ngono kuwi. Nek gelem ngerti pemahaman secara lahir batin yo bakal ora duwe rasa kaya ngono kuwi. Bersih desa kuwi mung tata cara upacara adat budaya bangsa Jawa nggone ngaturake panuwun nang ngersane Gusti sing wis paring apa-apa lumantar bumi iki. Bumi ditanduri apa-apa bisa rukul, bisa dienggo sandang pangan. Kuwi kawit jaman simbah-simbah mbiyen iki wis ana. Nah, masyarakat mugi mung padha neruske tata upacarane simbah-simbah mbiyen aja nganti kabeh turun tegese kelangan acak. Dadi nek sing isih urip ana tanah Jawa seger ngombe banyu, tanah Jawa wareg mangan pari sing ditandurna tanah Jawa jasuk mensirikan bersih desa. Iya. Kualat no iki tinggalane pini sepuh, tinggalane pepunden biyen kok ana kaya ngene iki. Iya. Lendonga ya atur ngersane Gusti ora diaturake demit jim setan ki ora. Diaturke ngersane Gusti. Duh Gusti, matur sembah nuwun panjenengan sampun paring menapa-menapa kemawon saged kinarya gesang kula sakaluwarga. Sabrat kula wonten tanah menika amargi paduka sampun maring bumi dhateng kula. Iya, mulane tetumbungan sabar ngungkulana bumi. Ora ana wong sabar kok bisa ngungkuli bumi. Bumi kuwi dikedhuki, timahe dijupuk, batu barane dijupuk nganti dikedhuk jero banget. Bumi kuwi ora tau ngresula. Ngresula 2006 kae. 2006 wae semua hoyak kabeh. Aku biyen isih ning wetenge mbokku melu hoyak. Gocekan usus. Ben ora kekocak-kocak gocekan usus aku biyen. Iya. Isih dalam perut aku biyen 2006 gempa kae. Iya. Kuwi bumine kuwi lagi ngresula pisan kuwi. Kuwi wis kaya ngono. Iya, Mak. Ning sabare nganti ket biyen tekan saiki ya piye? Akeh banget lho ora tau tumindak piye-piye, ora tau tur ya ora tau piye-piye. Iya. Pancen bener ya, Mak. Mula jaman semono nek ora dibersih desa, bumine protes, guyuk-guyuk wis ora aman. Entek-entekan omah-omah anyar padha doyong, ning ya wis ora apa-apa. Wis sing biyen ya wis biyen. Iya. Oh, Mak. Ora apa-apa, ora sedigetun ki wis dadi kersane sing gawe urip awake dhewe. Lah awake dhewe mung saderma nampa. Monggo dipun ngelangen iki ket mau aku ngomong bersih desa ning ora gek diungelke. Ora gek diputer kasete. Iya. Dibukane saking Mas Kat. Sowo, Mak? Mas Kadeno. Pak Kadeno. Iya. Bawane bersih desa sik. Iya. Mau ya entuk titipan saka panitia. Ya monggo bar iki. Iya. Pak Kadeno. Apaan iku dadi kawan jiban paku suarane apik ya, Nduk ya. Iya. Serak-serak basah. Iya. Padha karo sing ngendang apa sing ngendang kuwi ya serak-serak basah suarane. Kasepuan kuwi, Mak. Umpama rada sesek sithik menggeh-menggeh. Terus le ngendang wis wis gembrubuk nek wis mulai kesel ki. Iya, ora apa-apa malah gayeng kok, Mak. Sing digoleki gayenge. Iya. Monggo Pak Kadeno. ayo bersih
Gliya tu mandang karya Sip. Sip. Jos. Kuwi mau ning nggon apa niku dadi kewajiban baku wis cetha to, kewajiban baku tumrape masyarakat sing duwe tradisi bersih desa ya. Terus ayo bersih desa. Murih adoh suker sakit. Gliyak numpak prau layar. Tumandang karya. Wah, ada yang tumandang karya. Gliyak apa mau tumandang karya iya. Kapercayane wong Jawa nek wis bersih desa kuwi syukur sakit padha semingkir. Wis padha lunga kabeh. Iya. Le padha tandur, padha apik lan becik ngono. Iya. Desa gelem ngerti dusun nanggap wayang mesti lancar, pasar anyar pambukane tanggapke wayang mesti rame. Toko kene ditanggapke wayang mesti tokone rame. Asli niku, ora goroh. Muga-muga dusun kene iki le do panen ngungkuli desa-desa jejere. Deloken nek ora percaya kuwi tenan iki. Apane, Mak? Dungane. Aku ndonga tenan muga-muga ya kuwi mau le panen iso ngungkuli desa-desa sing jejer-jejere ya. Amin, Mak, amin. Sing nyambut gawe ya iso sempulur gaweane sehat, tentrem, lancar, rukun sing paling wigati ya no. Ayo wis iki soalnya wis jam 11. Ah terus ngopo? Ora apa-apa. Memang ngomongi jam kok aku kok. Iya. Iki omongku isih ana bintang tamu. Bintang tamune. Wis ana bintang tamune. Sopo, Mak? Anu Mas Gatot Jatayu. Lho, apa jenenge? Wut.
dudu. Heeh, iki mau ya ana titipan saking panitia ndemo kertase. Mas Dalang, nggih. Kalau limbuan tolong yang diaturi naik pertama. 1. Bapak Baryono, Panewu Pathuk lho, Bapak Panewu. Saking panitia supados minggah wonten ing pepanggungan. Jumenengke Pak Panewu anu, disepote ya sing apik. Disepoti apa ta apa ngono manut. Manut karo sing manut karo kasepuan. Iya. Nek ora dadi karepe kasepuan ki nesu mengko nesu kok. Tambane kudu disokok nganggo duit. Nganggo 250 masalah selesai. Clear. Iya. Kasepuan ki nek ngendang nek ngene iki sok gampang kesel. Nek lagi duwe perkara, wow. Ngendang semengi ora krasa kesel. Apa tenan kowe? Heeh. Kowe aku le ngomongi tenan. Aku iki ngundang sewengi, Ding. Wah. Ora kesel blas. Iya. Aku mbasane ndang ngene iki wis ngombe puyur 6 ya. Iya. Ah, monggo kanu ndara kasepuan. Pak pengendang. Nggih monggo Bapak Panewu Pathuk. Aturane mingga wonten pepanggungan. Sugeng dalu, Sugeng dalu, Mbak Cange, Mbak Ibu. Sugeng dalu, wah. Pinanggih malih wonten mriki. Nggih, pinanggih malih wonten mriki. Wau dalu wonten Pathuk. Nggih, wau dalu wonten Pathuk. Sakmenika wonten Legi. Nggih. Nek sesuk jenengan dalang malih teng Pathuk, kula gaweke KTP Pathuk. Oh, siap, boten napa-napa. Termasuk sinden-sindene kalih piyaga. Anu menawi Nek saged gandeng nembe ping pindho nggih boten sida. Oh, Nek nganti ping 3 berturut-turut nggih. Damel KTP Pathuk. Gaweke KTP. Oh, siap, Pak. Nek saged nginjang Nek mboten kalih berturut-turut. sertifikat lemah, nggih, Pak. Sekalian kalih sertifikat lemahe mboten napa-napa. Pados sekalian. Mboten kita nggih namung 3 meter mengki kula bangune gubuk asmur. Nggih. Nggih, Mbak Bilih kula matur rumiyin, Pak. Nggih, Dalang. monggo Bapak Ibu. Nggih, Bapak Ibu ingkang kirumatan, langkung-langkung Bapak Ibu warga masyarakat wonten ing Kalurahan Legi. Nggih. Nderek matur kula minangka ingkang dipun sepuhaken wonten ing Kapanewan Pathuk menika, nggih. Nderek mangayu bagya wontenipun bersih desa utawi merti dusun Kalurahan Legi. Nggih, mugi-mugi kanthi sarana merti dusun utawi bersih desa menika mahanani panggesangan masyarakat wonten ing Kalurahan Legi menika sansaya guyub rukun anggenipun sami kekadangan. Amin. Lan rezekinipun sami dipun caketaken. Amin. Lan mbok bilih taksih wonten nginggil dipun dhakaken menawi taksih wonten bumi dipun inggahaken. Nggih. Amin. Lan menika lagu ingkang pertama judulipun apa Mbak Agnes? Aku melu sapa ngoten nggih. Nika wonten nek gedhe melu sapa? Wonten tawaran saking Pak Lurah Pathuk
nek bingung arep melu sapa kan melu Pak Lurah Patruk. Siap to Pak Lurah? Nggih. Nggih mobil mekaten atur kula. Nggih. Nggih. Apa menewu matur Mbah Nuwun. Anu biasane kalih raga-raga sak menewu. Nggih biasane kalih usuk-usuk. Kula pun mbekan kali Mbak Agnes. Oh napa nggih? Ayo Mbak Agnes. Oh. Kas. Halo. Halo. Sugeng Oh dalu, telepon Bapak. enggak? Sugeng dalu, Nggih. Sehat ya, Pak. Nggih. Soale kula iki sinden semanten iki sing duwe nomere mung Mbak Agnes kalih Mbak Ika. Oh ngaten. Liyane dereng. Nggih, enjang dilengkapi sedaya. Dilengkapi. Nggih. Napa bar niki mengke kula kirim nggih, Pak. Oh nggih. Malah nawake aku. Nggih, wonten dawuh, Bapak. Oh nggih. Lajeng latihan Mbak Agnes. Allah, Nggih. ndak dinten kok latihan. Lintang asmara Mbak Sang. Oh siap. Nggih. Nggih siap. Mangga. Mangke nek mlebune ora pas dipaske Nggih, nggih Mbak kula Agnes. mengke penerke Bapak nggih kula pasken. Oh Mbak Agnes kulino ngepaske kok. Dereng kulino niku mlebune sok angil. Alah nggih mengke Nggih. kula sik ngepaske nggih. Pak Baryono mengke tenang mawon, anteng Nggih. mawon kula sik ngepaske Oh, nggih, Pak. nggih. Nggih. Masuke lagu niku lho nggih. Heeh to Mas Gade. Lah, nggih. Ah iya. Monggo kanca WR. Nggih monggo. Lintang asmara lagunipun. Hayo. Monggo Pak Newu joget Pak Newu. Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.